kuwi nek diutik oleh. Iki diatur iki. Gini-gini. Sombok Pak. Siap nih sih. Putih kayaknya. Masya Allah ya. Pas salah nih. Cara pawakno. Ya pawak itu kan dosa Mas. Ya iki ora keperai to. Ya. Wong ora tergantung saka wayah. Nggih. Baik. Nggih. Nama apa, Dok? Napa? Sugeng dalu Rama. Ya kalau kita nek ketoprak boten. Kok iki kudu tani balura. Oh iya. Ke masyarakat iki kudu ketoprak kok judule Sri Tanjung Sidakos. Ning kowe iki dina ndak aturi supaya tetanggangan karo masjid iki. Oh ngaten. Karo sing ngomong ki sampe karo aku lah kok wis sugeng dalu tok iki. Lah dereng di briefing wae. Ayo bleset iki. Ya kok sing ngaring iki. Ngapa gek? Wonge tak ditani putih. Wonge nek ro karo tatan yasin ngene iki. Ya iki dandane aku. Iki Nggih. dandane sama dandan kaya ngono. Didelok to, Bos. Coba ratu maju sik. Putih kaya ngene. Iya kula mau kecemplung ganteng lho. Bojomu ki dene Surabaya plastik. Suntik putih dene malah tak suntik putih lah kasih putih. Iki tak kamen ketoprak. Sakit to, Dok? Sakit. Kula namung sekedhi. Oh, apik jajal wae. Kula nate tapi dados kemban. Saiki dadi primadona dadi Oh, peran utama. Oh, nggih. Ayo, coba. Dari ajar nggih Om. Ya. Napa lo Pak? Dados napa kula? Balulah napa pundute? Saya Sri Tanjungi pundutane balura iki lho. Oh, alah ngejak ketoprak. Ngroli dhewe dadi. Nggih. Ya, pokok. Aku tembang nduk dhewe nduk. Oh nggih. Karo mripo? Tembange sing duet sing nuansanya rada lawas ning kepenak. Oh, niki mau wonten pamundutan nggih, Mo. Iya. Dewa Tresna. Iya. Nggih, Pak. Dewa Tresna ki ora iso diganti Dewa Ruci ngono Dewa Ruci. Iki kan Dewa Tresna ki kuwi cepake anakku. Sinten? Anu, dalam kita bareng. Oh. Saya anakku lho. Gini. Masa kowe bapake. Piye maksudnya? Lah nggih, ora penak. Boten lagi lho. Anake kan ya sepuh bapake to. Kowe ora penak ya bos. Oh. Apa? Mau niki digantos napa pripun? Ya rele sik. Oh. Oke, Tetep Dewa Tresna niki, Om. Iya. Dewa Tresna. Kae Om Kluduk napa kalian titik? Jangan aku aja. Betul apa? apa Mas Putu sakniki nembe dados penyanyi pendatang baru ya kok iso. Oh, asal anu award ngoten niku. Wah, kok mangane kowe lho. Dene lembang ngono mangan. Sinten iki nek ra nyanyi mangan ku goro-goro nelek. Wis jan wis kami gumun. Kowe tak kon tirakat sithik ngono lho. Ya, datenge Dewa Tresna langsung ya nak ya. Nggih, monggo. Itu monggo.
piye